Muga-muga sok tahun ngarep ngene iki neh ya alhamdulillah lah. Setuju apa ora iki nek tahun ngarep neh iki? Lah iya ngono. Nah, napa? Aduh iki. Ora apa-apa. Iki kok iso wayangan ning kene iki larah-larahe piye, Truk? Ngene Mas Gareng. Iki ke ora sengaja, ora dijarak. 5 dina iki dadi wayangan kaya ngene iki. Gapura elok. Maune mapan nggone daleme bapake adhiku lanang si Bima kuwi mau. Neng kono ketoke ya apa jenenge karo Mbah Lurah wis deleh kene wae. Terus langsung ACC ngono. Bima ya langsung telepon aku. Wayangane dipindah ning Serut Sewu, Mas. Wah, iki. Atur nuwun ngagem Mbah Lurah saha dapur Bunda wis maringi pasugatan napa kemawon panggenan. Wah, iya, Truk. Ket sore sing nonton akeh banget. Lah ya mula kuwi aku ki kaget lho Mas Gareng. Kagetku ki kok penonton sakmene mbiyane mongko gek 5 dina wayangan dadi. Iya, Jan. Iki gayeng regeng ora kaya bengi iki. Syukur bage sok taun ngarep iso luwih gayeng, iso luwih regeng. Amin. Itu karek cacah kuwi kok gampang. Iya. Iki uga disiarke langsung Malik Official. Sing ora iso mirsani ana ing kene uga iso mirsani lumantar live streaming. Iki ana Hong Kong ya hadir. Taiwan ya hadir. Aku nyimak ning anune penontonnya wis 3000 punjul. Iya, Truk. Wah, iki wanjine pathet songo ngene iki mat-matan Mas Gareng. Mat-matan. Aku nek ora ular kambang ora, Truk. Aku nek ora ular kambang no trimo ora. Aku ya seneng aku ya glatik glinding le. Seneng aku glatik glinding woyo. Nah, ya iki diaturke sik sadurunge ngaturi para-para sing sik kepareng renggah. Kon munggah nek, Truk. Iya no, sik pareng lenggah. Nah iki ya Pak Lurah Murdaka sik nenggani, Pak Camat sik nenggani lan sedaya jajaranipun. Pesinden sik genep 3 Mas Gareng. Sinden sik genep 3 ya kuwi mau pinggir dhewe iki adhiku wedok Sela. Omahmu kan ndi, Nduk? Ah, omahe Babatan. Sakniki kelas pira? Kelas 2. Sing tengah kuwi ya iku putrane Mbah Mantan Lurah Sirigan. Iki Nduk Eksa. Kelas piro, Nduk? 3 lah, kelas 3 SMKI. Sing hati-hati nek ning kono. Ning kono wong nakal-nakal. Oh nek nakal omong Mas. Sing kono dhewe ndukku apa adhiku wedok. Adhiku wedok saka Kalimantan. Mengucapkan selamat ulang tahun kepada adikku wedok si Reva. Semoga tambah gede, tambah cantik dan tambah pinter. Wis liyane ndonga dhewe. Ayo, Nduk Reva. Mas tak pengen roh ular kambangmu. Ayo dicekel mike. Sakniki, Pak. Ngenteni Sesu. Kok ditekoki ngene ya nesu. Ora nesu.